Nami kula Anggia Nur Hapsari, absen 8 saking kelas sedasa KAA meranake dados anak barep. Nami kula Vista Sinameng Bisniar saking kelas sedasa KAA absen sedasa, kula meranaken dados anak tengah. Nami kula Bagas Maulana saking kelas sedasa KAA nomor absen 12, kula meranaken dados simbah kakung. Nami kula Dara Nindya Henanda saking kelas sedasa KAA nomor absen 19 meranake dados ibu. Nami kula Ditiawan saking kelas sedasa KAA nomor absen 21, kula meranake dados anak ragil. Kula Ines Fauzia, kula saking kelas sedasa KAA nomor absen 13 sekawan, kula meranaken dados simbah putri. Dio bali sekolah kanthi mecucu. Ora muni kula nuwun lan banting lawang. Marake swara bantinge kuwi seru banget. Ing jero ana simbah kakung lan putri lagi lungguh. Ya mung diliwati. Dheweke mlebu kamar lan banting tas. Apa to Le, kok bali sekolah mencucu kaya ngono? Apa to Le? Iya kuwi, kenapa ta Le? Butuhku selanang dhewe. Pripun tambahan aku kok anak iki? Nggih, Bu, dia wau mangsa saking sekolah mring-mring mawon. Oh, ngono to. Iya kuwi, dia kayake lagi ana masalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Palu anakku baru sekolah mesti cucu ra jelas. Ya napa to Bu kok bali kerja kaya andang-andang ribut ben kok. Kan lho anakmu. Sopo to sing gawe ribut iki? Kan lho, dia baru sekolah malah mesti cucu ning omah banting lawang. Walah, bapak kali ibu niku kenging menapa to? Ini kok mbak ibu ribet mawon ket wau. Lho, Mbak ya dia ki diajak mangan wae ben asah ribut-ribut kaya ngene marake mumet. sak keluarga anane mung ijek bahas Dio, sing ijeh nesu ning kamar. Sak keluarga ana ing ruang keluarga. Pak, Bu, mangke kula taken maneh enten apa? Nggih, kula nyumet sekalian. Lah ngono karo sedulur kudu bantu liyane. Sabanjure Anggia lan Avista ndodok pintu kamar Dio, bocah loro mau mlebu lan ngandani Dio. Weh, karo sing luwih tuwa itu kudu sopan. Iya, tindak mau ora bener. Nggih Mbak, kula lepat, kula wau dihukum guru, kula kesel tenan. Sak keluarga ana ing ruang keluarga. Pripun tambah kok anak. It was at this moment that he knew. He fucked up. Le, kok bali-bali kok mati cucu kaya ngono? Ana apa ta Le? Iya kuwi, kenapa to butuhku selanang dhewe?